pripun? Prabu Baladewa niku Nalindra digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura menika pilih tanding boboting yuda. Nek dedeg piyadeg pancen padha karo sampeyan. Ning wulete kulit, wulet Baladewa, atose balung, atos Baladewa. Digdayane digdaya Baladewa. Nek sampeyan teng mriki kok wani nampa penantange Prabu Baladewa niku ateges ana bebasan sampeyan wis jeleh nyawang gelaring jagat, nyawang eseming rembulan utawa wis umuk nyawane kepengin ngisis metu saka raga. Ateges sampeyan kepengin tilar donya utawi almarhum Baladewa ampuh niku duwe kekuatan loro, siji Alugara, loro Kyai Nenggala.